Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa alaina ajma'in. Faqala al mu'allif rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu wa anna wa a'adallahu asrarahu wa karamatihi ilayna wa zadanallahu bi biharil ulum wa naf'ana bihi wa bi ulumihi fid darayni amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 60. Kitab Ushaydi wa Dhabaih utawi kiku kitab mertelaken beburon wa dhabaih lan piro-piro hayawan kang den sembelih. Ajma'u ijma' kono sapa ulama ala anad dhabaih ing atase sedune pira-pira hayawan kang den sembelih. Al muqtada kang den biasaken apa biha dhabaih. Iku dhabihatul muslimi iku hayawan sembelihane wong Islam. Al akili kang duweni akal kono sapa muslim. Alladzi yata'ata kang kongan minhu sangking muslim akil adzabhu apa nyembelih. Sawon iku padha adzakar utawi lanang wal ungsa lan wong wadon. Wong wadon nyembelih ya sah. Wa kadzalika lan kayutine mengkono-mengkono ajma'u. Ajma'u ijma' kono sapa a'imah ala tahrimi dzabaihil kafiri ing atase ngaramaken hayawan sembelihane pira-pira hayawan sembelihane wong kafir. Wiri ahli kitab ikang saliyane kitab. Wala ana zakat lan ing atase setune nyembelih. Iku tasih usah kono apa zakah. Bikul lima kelawan saben-saben perkoro alat anharo kangile akan kono poma adama ing keteh wahasolalan hasil bihi kelawan wahasolalan hasil bihi kelawan mah kotul hulkumi opo motong gurung wal mari ilan mari bayane min siki nyatane sangking lading wa saifin lan pedang wa zujajin lan kaca wa hajarin lan watu wa kosobin lan pring lahu kang iku kadwe kosob haddun utawi landep yakto kang motong kono apa kosob kama yakto kaya oleh motong asilahu apa pedang al muhadda tukang tin landep akan kono apa silah wa tafaku lan podo itifak kono sopa imah ala anawing atasis dunia dhabih lau abana iku lamun misahkan kono podo bi arok saing engdas lam yahrum mengko ora haram opo dalikal madbuhu opo boy koi ko hayawan kang den sembelih jadi ono wong nyembelih terus mamang gibis potol poros potol akhir terus potol sih san kandas eh halal landas sing pisah ku yo halal wong ku katut sa hayawan no wakolalan ngetiko kono sopo Sa'id ibn al-Musayyib ngetikane yahrumu haram yahrumu haram kono apa madbuh wa wajuh adal kauli utai wajah ikilah kauli ku anna usatuhune la anna wiku setuhune lau abana roksa mau iku laisa iku rana kono apa lau abana roksa mau orana iku ala kefiyati dhabi ngatasi carane nyebeleh al masyru ikang den laku akan dening sarak kono apa dhabi wakadhali kalan ku kaitini mengkono-mengkono ajma'u itafaku itifakuna sapa ulama ala anna sunnata ing atase sunni sunai iku antun haro iku yen toh den sembelih sembelih berarti nak nahru iku ning isor karena panjang lehernya kan panjang iku ning kene iki nahru legokan iki jenenge kan nahru legok ning kene iki jenenge nahru mulane yaumun nahri dino nahari ku menyembelih unta ini kene nggon bonggol kene iki karo ngadeg ngono iku terus untane lewat terus sret ngono kene iki tet mergo mergo panjang nak wedhus mergo pendek iki ndase kene dhabhu iki ngene dhabhu sah nak nahru nahrul ibil nak bakor gunam iku dhabhu antun haro yen toh den sembelih al ibu lopo unta qaimatan hale ngadeg makulatan kang den
kang ten taleni wa ala antud bahalan yen toh lan ing atase yen toh den sembelih dhabhu apa al baqaru sapi wal ghanam bulan wedhus mutajiatan hale turun miring wa tafaqulan ittifaqun sawa imahla jawazil istiyad ing atase wenange mburu beburon bil jawarihi kelawan pira-pira hayawan kang natoni al muallamati kang den wuruki kono apa jawari jawari iku hayawan sing iso ngoyak-ngoyak hayawan sing diburu kal kalbi kaya dene asu kena tapi asu sing muallam asu sing wis terdidik jadi nek kon mlayu-mlayu kon mandek-mandek kon ngoyak-ngoyak kon ora mangan yo ora mangan mesti hayawan sing diburu kecekel terus dijawi aja dipangan yo ora dipangan nah iku disengene mu'al kalbul mu'allam kena lah terus bekase cokotane piye yo dibuang dihadiahke nyo dihadiahke karo asune. Bismillahirrahmanirrahim wal fihtilan gogor macane wasokrilan manuk bidu wasahinilan manuk ulung wal bazilan manu alap-alap ilal kalbangi asu al aswada kang ireng konopo kalbu inda ahmad yang dalam buku Imam Ahmad jadi nak golek burung ya pakainya ngoyai nganggu burung aku mau alam kabeh iku jadi wis terdidik nah ora terdidik gak boleh kama ku itin keterangan saya tikang bakal teko konopo mawa'an ibni Umar olan sang ibni Umar wa mujahid annaus tuhne wa anni ibni Umar lanten ceritakan sangi Abdullah bin Umar wa mujahidin lan Imam Mujahid apa ana usatuhune istiad iku lata jujura menang kono apa al istiad ila bil kalbi kecoba kelawan asu faqat hale bloko walau roma lan lamung balang kono sapa manto iron ing manuk fajarohanulin atoni kono sapa romi wong sing balang bu ing ta'ir fasakata nuli tiba kono apa ta'ir al-ardi maring bumi fawajada nuli nemu kono sapa seperomi hu ing ta'ir maitan halimati halam mengko halal kono apa ta'ir bitifakil arbaati kelan mufakate ulama papat dipanah upamane dipedil poke tatu fahadha mongko utawi iki ajma'u iku ma perkara wajatukan mbukune sapa ingsun ing mah mimma sa'il ijma'i kang sanging pira-pira masalah ijma' wal ittifaq lan ittifaq dene wa amalan anapun utawi perkara ikhtilafu kang beri ikhtilaf kuno sapa ima fi dalama fa min dalika mongko iku setengah sanging kaum ikhtilafu fi qaulul aimati utawi dawuh pira-pira imam asal sate kang telu innau sedene kelakuan kula ayat jujur wenang azakat apa nyembelih bisini kelawan untu dicokot ngaku untu ya senajan potol tapi ndak boleh wa dzufrilan kuku maune kukune kuantel lincip terus ku nyembelih ndak boleh ma qali abi hanifah sartane pengedikane imam hanifah tasik usah kono apa zakah ida kana ing dalem nalikane ana kono apa sin lan dzufri iku munfasilah niku pisah karone dadi ana ketokan kuku dawu diku nyembelih pisah maksude kukune untune ya wis ora kandel karo wong sing nyokot. Yakni ngersakaken kono sapa Abi Hanifah anidzabki sanging nyembelih fal awalu mangko teng pertama iku musyaddadun iku den kukuhaken. Dadi antarané nyembelih iku sing penting hulkum kalau mari kudu potol. Dadi umpamane iki umpamane dalan nafas karo dalan makan, iki loro iku kudu potol. Ora timo tatu, tatu karo potol dhewe. Dadi nek jeh kiwir-kiwir iki sing jiwis potol siji kiwir-kiwir iki rasa kiwir-kiwir urung potol tel ngene potol iki kudune putus ini iki putus ngene iki jenenge potol qat'u ya dadi nek timo tatu tatu ora potol ora sah kesunatane wadajen wadajen iku sing ning iringan dadi umpama iki gulu iku ning iringan iki apa iku jenenge otot ning iringan kanan kiri iki disunatake katut potol sunah nak wadajen nak hulkum karo mari dalan pakan dalan ambekan itu wajib potol. Bismillahirrahmanirrahim jadi nak nyembelih jago itu terutama jago Jawa itu lho itu kudu hati-hati itu karena nak ilate itu ora ditokke dicepit ke ngono iku ilate mblesep
engko terus mbok potong, bar dipotong, mbok delok engko dalan pakane iku ije utuh. Mergo ilate mlebu san gurunge sisan iku mlebu. Engko akhire ora potol. Lah iki rasah nang ngene iku berarti batang. Mulane ilate ditokke, dicepit. Iku nak jago iku. Jago Jawa iku. Ana ayam-ayam apa iku potong barang iku ora ana ngono-ngono. Ora patek kuat kaya dene ayam kampung iku. Bismillahirrahmanirrahim. Fal awalu mangkote kang pertama iku musyaddadun ten abotaken wa dalilu ta dalil awal iku annahu nyegah anidzab ki sange nyembelih bima kelawan karone sin lan dufri wasani uta kambing bindo fihi ku tetep ing dalem fihi wasani lan utawi kang kambing bindo fihi ing dalem tasihu idza kana munfasilan mau iku tahfif undanganaken wa wajhu ta wajesan iku idza kana dalam nalikane ono kono po sen lan dufri kumun fasila ini ku pisah karune annahuma stune sen lan dufri ku yun hironi iku ngilekaken karune kono po sen lan dufri adama ing geteh bi khilafi ma kelan ulayani sen lan dufri muttasila ini kang muttasila ini hale tetemu karune ceh kantel ning awak fa inna harakatahuma mongko setune obahe karone sen lan dufri kota kuno nopo harokah iku ifatan ku apes lataka tukang ora parek-parek kono apa harokah iku takto iku ngethok kono apa harokah al khulqu maing khulqum wal mari'alan mari fayu atti nuli nekaaken apa dalika mengkono dufu harokatihima ila ta'dibil hayawani maring nikso hayawan wa damil israilan ora nane nyepetaken fi dzabhi dalem nyembelih al mamuri kang den perintah mobi Isra fi dzabhi hatta kala engko ngendika sapa dulu ulama ngendikane innahu istana kelakuan yustaratu ikutin syaratakan fi dzabhi dalem mung kang nyembelih apa ala yarfa'in tahura ngangkat kono sapa dzabi asikina ing peso ing lading Bismillahirrahmanirrahim Asikina ing lading Lafal iku piye? Lasanaha masalan apa lisaniha Bismillahirrahmanirrahim Ala yarfa'a apa yen to ora ngangkat kono sapa dhabih asikina ing lading Bismillahirrahmanirrahim. Lisan niha kronong landepaken sikin. Lisan niha kronong landepaken sikin masalan kelan umpamane dadi dorok-dorok lah ora empan ngene terus diangkat terus nyasah lagi ora kena iku. Kudu sak rampunge ya, sak rampunge baru diangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mata rafa'a lan ing dalem kapan ngangkat kono sapa dzabih ha ing sikin suma'ati anuli bali kono sapa dzabih harumat moko haram adzabihatu apa hayawan sembelihane. Dadi diangkat-angkat ngono iki grok grok ngono iki kaya wong graji upamane. Itu iki pendapat ulama ini haram. Fa fa moko baca faham kono sapa sira. Fa roja anuli bali al amru apa perkara la martabata il mizan wa min dzalika lan kusang sayang mahtalafu fi qaulu malik nu taida wa malik yajib wajib apa qatu hadhil arbaati apa motong ikilah papat wa yalan utawi arbaiku al khulqu muhulqum wal mari ulan mari wal wadajan lan otot loro kang ana ing iringane gulu karone wadajan otot loro kang ana ing iringan gulune iringane gulu kanan kiri maqali syafi'i sartane dawuh imam syafi'i nausatune kelakuan ku wajib wajib apa qatul hulqumi motong hulqum wal mari'ilan mari faqat halib loko sing wajib iku nak wadajain sunah wa ma'aqali abi hanifah talan sartane
pengendikane Abi Hanifah. Ina ustine kelakuan iku wajib apa kot usalah satin motong telu minal hulkumi sanging hulkum wal mari ilan mari wal watajen lan watajen. Dadi watajen loro ditung siji. Fal awalu mangkote kang pertama fi ing dalem kot uhadil arba'ah tasdidun iku ngabotaken wasani tanggapi bini ku muhafon dendanganakan pamalan utawi pengendikan badau kang tetep ing dalem badani sani fihi ing dalem kot o salah satin ikut afifun dangan akan faroja alam ruila martabata ilmizan wa wajuhu malantai wajah awalan sani ikut zahirun ikut jelas faina kulan mongkostini saban-saban suci min humagang sayang karuni wajahin utawa awal sani ikut mukhrijun ikut ngetok akan lidami maring keteh alladhi yudami aduru kang bahayani opo bako uhu tetapi dam fidabi hati dalam hayawan kang den sembelih walau ma'abudin lan senajan iku sartane kendu atau telidor wa min dzalika lan kusengah saeng qomah talafu fi qaulu Abi Hanifah ta utaidawi Imam Abi Hanifah wa Syafi'i innahu satune man law dzabaha iku lan menyembelih kuno sapa man al hayawan yang hayawan mingko fahu saking jitoke hayawan jadi mulai sangko buri wa baqiya lan tetep fihi ing dalem dzabhi mau hayatun napa urip mustaqiratun kang tetep napa hayah inda qatil khulqum ing dalem nalikane ngethok khulqum halal mengko halal kono apa hayawan wa ila lamun ora baqiya fihi ya fala e fala yahilu wa turafu lan den kinawri apa al hayat urip al mustaqiratu kang tetep apa hayah bil harakati kelawan ubah asyadidati kang keras kang banget makhuri jidami sartani matunidam jadi umpamanya ada nyebelih hayawan itu sangat punggungnya kok ini itu korok-korok atau gini itu langsung dikotok ini itu ketika pas motong hulkum karo mari dalam makanan karo dalam ambekan itu kok ijeh ndek ijeh dua ini hayat mustaqiroh ijeh urip titikane piye ya mancal-mancal ijeh kuat kaya ngono iku ya iku kena nak wis tekan iki kok wis tek ambekane wis tek kekuatane ora duwe hayat mustaqiroh ya ora halal iku nak ngetoki sangka punggung ngono iso-iso umpamane kaya sapi kok diketok sangka punggung iku iso-iso entek tekan hulkum wis ora duwe hayat mustaqiroh darah wis banyak keluar kan iku wis ha iku ora kena lah nak umpamane kaya ayam menis gulune cili ngono iki kan ya terus pesone lawan luandep terus nguak terus potol kabeh ngono umpamane ya ngono kuwi ya kena nak ngono ya ayo nak kok punggung ya memper nak kewan cilik ya potol to erak ya potol nah umpamane ra potol sing ijih mungkin kulit ngisore tok iki hulkum mari harus potol jek kawir-kawir senajan sebagian besar wis potol tapi hulkum karo mari ijih kantil ijih ijih ana apa iku jenenge kantil-kantilan ngono ya rasa bismillahirrahmanirrahim dadi intine nyembelih ora kok matine ngono lho ora kok matine hulkum karo mari dalan ambekan dalan makan iku kudu potol bismillahirrahmanirrahim wa ila lan lamun ora baqiya fihi hayatun mustaqirah fala ay fala yahilu wa turafu lan tin kinawri al hayatu apa urip al mustaqiratu kang tetep kuna wahaya bil harakati kelawan nuba syadidati kang kuat keras kuna waharoka makhruj dami serta nimatuni keteh wa qala lan ngendika kuna sapa malikun imam malik wa ahmadulan imam ahmad ngendika la tahilu ora halal kuna wahayawan bihalin ay bikuli halin cara imam malik imam ahmad nyembelih songko mburi kita ora sah ora halal fal awalu mangkota yang pertama iku muhafafun dendanganakan wasanilan utekan bibini iku musyadatun dan abotakan wawajul awali tewajah yang pertama iku ma'rufun dan genawarwi wawajul sani tewajah yang bibindo iku anna usini kelakuan iku iku anna usetuni dhabul hayawan mingkofahu iku hilafus hilafu dhabhi iku nulayani nyembelih almasru ikang den laku akan dening sarak kunapa dhabhi pemindalika lan usaha saya ngemah mahtala fufi kaulul imati taida biro-biro imam asal satikang telu kono pa imah ina usdene kelakuan laun ina usdene man launa harau kula menyembelih kono sapa man ma ing hayawan yudbahu kang den sembelih kono apa ma audzabahu ta nyembelih kono sapa man ma ing perkara
maeng hayawan yun harukang ten sembelih kono apa mahala mengko halal kono apa mayudbah au dzabaha mayunhar mal karo hati sartane makruh. Dadi umpamane nyembelih wedhus disembelih nggon nggon ngisor kene iki nggon gulu ngisore ngono wedhus utawa unta disembelih ning nggone dhuwur kene iki. Nawa leren nangek guys kudu anu kan nak unta wong ning dhuwur kene isane nyembelih dzabhu kan kudune di dibruk kesek ngono umpamane ngono kena ora kena tapi makro. Bismillahirrahmanirrahim. Nah sing apa ya sesuai enak wedhus sapi kebu iku dzabhu na unta nahru ma'a qauli malikin sartani dewi mamalik innahu setuhune man lawa dzabaha iku lamun nyembelih kuno sauman bairan ing unta berarti cedak ndas au nahra utawa nyembelih kuno sauman satan ing gulu berarti cedak dodo min ghairi lutur daruratin sangin tanpa darurat lam yukal mangkoratin pangan kuno pamadbuh. Wah cari mamalik tidak sesuai itu berarti wa hamalan nanggungaken hu ing madzukir wa hamalan nanggungaken hu ing madzukir min qaulihi lam yukal sapa badu ashabi sebagiane pira-pira murid Imam Malik alal karuhat yang ngatasé makruh. Oh lam yukal iku maksudé makruh ana sing jelasake murid Imam Malik fal awwalu maqata kang pertama fihi ing dalem halama al karoha tahfifun kundangan akan wasani utang kambing bindu fihi ing dalem lam yukal iku tasdidun ngabotaken ilam yuhmal lamun ora den tanggungaken kono pamadbuh alal karohati ing atase makruh faraja al amru ila martabata il mizan wa wajhu tahrimi ta wajah ing ngaramaken iku annahu kusune dzabhu iku dzabhu niku nyembelih guru masruin kang ora den tindak akan dening syarak kuno padaku wa kullu amalin lan utai saben-saben amal la yuafiku kang ora nyocoki kuno apa amal asy-syari'ah ing syariah fa wa mangka utawi amal iku ghairu sahihin ora sah mula fala yahillu mangka ora halal kuno apa madzbuh. Nah, iki termasuk sing sangka getok mau termasuk kan ya ora ono nyembelih sangka getok iki ora masruk ya kan gitu sama enak ganggu kaidah iki ya kulo amalin la yuwafiku syariah fa huwa ghairu sahihin fala yahillu kutune dzabhu dinahru kutune nahru dzabhu wa min dzalika lan iku setengah saking qomah talafufi qaulul a'imati utai dawuh para-para imam asalah sate kang telu kono pak imam inna ustune man iku la dzabaha lan menyembelih kono sapa man hayawanan makulan kang den kang halal dipangan daginge wajadah nuli nemu kuno sopaman fi jaufi dalam batang iman janinan ing embrio ing widungan maitan kang mati kuno apa janin halal mengko halal apa akluh apa mangan janin halal jadi umpama dengan orang nyembelih kewan wedok mbawa kebu mbawa sapi mbawa dus dada pas berdi sembelih dikeleti dibedel wetenge dada ono anae ono embrione. Aku piye embrione wis mati ya halal langsung dicacah dipangan bareng ngono kena karo daginge. Dadi terus kewan siji mbok pangan dhewe ngono to kena. Akal tusata hatta roksaha. Oleh iku pamane. Wah aku wedhus tak pangan ku abeh ora ono sing keri sak ndase barang. Ayo anci wedhus bayi ra. Maitan halal mengko halal apa akluhu apa mangan janin maka li Abi Hanifah sartane dawuh Imam Hanifah inna ustune janin kula yahilu ra halal kono apa janin cara Abu Hanifah ora halal lho kok ora halal piye yo mergo zakatul janin zakatu ummihi iku nganggo makna kaya dadi nyembelih janin iku kaya nyembelih ibuke berarti nak janin wis mati ora disembelih berarti ora halal wong dhek sone halal kudu disembelih kaya ibuke ngono. Nah iku beda takwilan hadis saja itu di antara Abi Hanifah dengan Imam 3 itu. Bismillahirrahmanirrahim.
Fal awalu mangkote kang pertama iku mukhafafun dendangan akan mahmulun tur iku ditanggungaken ala haliman ing atas dene kae wong tobat kang lega apa nafsu atine man bi aklihi kelawan mangan janin mal amali sarta ning amalkan bi hadisi zakatul janini bi zakatu ummihi zakatul janini utawi nyembelih janin bidakati umihi iku sebab nyembelih ibu janin. Jadi nak nyembelih ibu janin iku janin wis katut. Katut hukume katut kaya dene sembelihan sanajan ndek wis mati. Sanajan ora disembelih tapi hukume kaya ibuke. Wong ibuke nak matine batang ya berarti janine mati ya batang. Nak ibuke matine disembelih berarti halal. Wasani lan utai kang kaping pindho fihi ing dalam layahilu iku tasdidun ngabutaken mahmulun tur iku ditanggungaken ala haliman ing atas sinten kae wong lam tatib kang ora lego apa nafsuhu apa atine man bi akli kelawan mangan janin wa min dzalika lan iku setengah saking eka iku mahtalafu fi kalau la imati utawi dawe pira-pira imam asal asati kang telu kono po aimah ina ustine kelakuan ya juzu kewenang al istia dua pemburu beburuan bil kalbi kelawan nasu al mu alami kang den wuru ikono po kalep sawo niku podo kana utawi ento ono kono po kalbul mu alam aswat aku ireng au gero uto liane aswat wabi gori lan kelawan liane kalbul mu alam minal jawari hinya tani sangi biro biro hayawan kang natoni al mu alam ati kang den wuru ikono po jaware ma'akali Ahmad sartani do Imam Ahmad ina ustina kelakuan layahilu kurang halal apa syaitul kalbi pehayawan buronane asu alaswati kang ireng wa ma'akali bin Umar olan sartani pengetikannya Abdullah bin Umar pemujahidin lan mujahid ina ustina kelakuan kulaya jujur awenang al istiadu apa mburu illa bil kalbi kejoba kelawan asu fakat halib lokofal awalu mengkotekan pertama iku mukhafafun dendangan akan wasani utai kambing bindo fihi dalam layak juz iku tasjidun ngapotakan wakadhalika laniku kaitini mengkono-mengkono asani asalis utai kambing telu bismillahirrahmanirrahim wasani lan utai kambing bindo fihi dalam layakhilu mau layakhilu syaitul kal al-aswat tasdidu niku ngabotakan wa kadzalika lan niku kaitene mengkono asani asali sutai kang kaping telu wa wajhu istisnail kalbi lan utai wajahe jabaken asu alaswati kang ireng iku ma perkara warot dagang temeka kono apa ma rupane ma warot min annahu nyatane setuhune al kalbul aswat iku syaitonun setan wasa itu syaiton lan utai buronane setan kuritsun najis di anu karena sini setan iku lagi tabaran duwe kitab iku maujud lahu kadwe setan walau kana lalamun ono iku lahu kadwe setan apa kitabun kitab lahalamun kaitini halal apa syaituhu buronani setan jadi al-kalbul aswat itu dianggap itulah setan gitu jadi orang nubidani karo setan mulai rakenau nih sing ngarani itu kadab hi kaitini sembeliani setan fafa mongko baca faham kono sapa sira wa wacu kalibni umar lan utai wajahi pengendikane Abdullah bin Umar pemujahid dan lan imam mujahid iku anal istiada setuhune buru beburon bil kalbi kelawan asu wa hiya istiad bil kalbi iku al warid iku kang tumeka fil hadis dalam beberapa hadis wa ingkana lan senajan ono al muradu apa kang den karepaken bil kalbi kelawan asu iku iku kulama saben-saben perkara fi kang ku tetep ing dalem takal lubun utawi nyatek fasamilanuli mengku apa kalep asabua ing satu galak termasuk macan wa ghairahu lan diani sabuk ma anna usartani sedune kelakuan ku waradatu maka apa ma perkara ya syaitu kang nekseni kono poma litas miati sabu imare ngarani sabu diarani kalban yang asufi hadisi Allahumma salib alaihi kalban min kilabik ya dalam hadis kang yaga Allahumma ya Allah salib kaulaturi nguasa akan panjenengan alaihi ngatasi adubun nabi musuhkan jenabi kalban yang sabuan teksi yang satu galak
sab kalban ing satu galak min kilabi kakang sangking piro-piro satu galak panjenengan. Fasalato nuli ngerehakan kuno sapa Allah kusi Allah nguasakan kuno sapa Allah ta'ala halimur sapa Allah alih ngatasi aduwin nabi asabu ing satu galak fa'akala nuli mangan kuno pasabu ing aduan nabi. Wa min dalika lan iku setengah sing kok mahtala fufi kaulul aimati utawi dewi pirwara imam masalah sedih kang telu kono sapa imah ina ustune kelakuan yustaro tuku den sarataken ma kaunil kalbi saratane anane asu al muallimi kang den wuru iku napa kalep ida stursila ing dalem nalikane den colaken kono apa kalep muallam ala syaidi ing atase buburan yatlubu mongko nyander mongko luru golek terus yatlubu mongko nyander kono apa kalbul muallam hu ing syait wa idza zajarana lan kene nyegah kono sapa man nek sing duwe asu mung ngakon mandek ya mandek wa idza zajarana lan kene nyegah kono sapa man hu ing kalb anhu sangking syait in zajar mongko kacegah kono sapa kono apa kalbul muallam wa idza asla lan nalikane nyanderaken kono sapa manhu ing kalbul muallam istashla mongko nyander apa kaunu anane kalbul muallam istashla mongko nyander kono apa kaunuhu anane kalbul muallam iku ida akhadha nalikane ngalap kono apa kalbul muallam asyida ing beburon amsaka mongko ngeker kono apa kalbu ing syait ala syaidi ngatasi wong kang buru wa khalalan ngumbar kono apa kalepe nahuin dalam antarane syait wa benahulan ing dalam antarane syait dadi ora dipangan carane di diaturke diwehno karo wong sing duwe iku mau karo darane maka lima liken sartane dawa Imam Malik inadzalika astune kaiko imsak lan takhliyah mau inadzalika astune kaiko imsak ngeker lan takhliyah wa khalya mau wa khalla bainahu mau iku la yustaratu ratin syaratakan apa dzalik fal awal mangko ta kang pertama fal awal mangko ta ing pekang pertama fihi ing dalam istiratul imsak lan tahliyah tasdidun ora tahfifun yul alau kuali yu tasdidun iku ngabotakan wasani utai kangkabing bindu fihi ing dalam adami isratil imsak wa tahliyah fihi ing dalam adamil israt fi adamil istiratil imsak wa tahliyah iku tahfif undangan akan kuali antara tahfif karo tasdid iku faraja al amru ila martabatil mizan wa wajusani te waca kemimpin iku husulul ingkiyadiku hasile tunduk sing penting iku asu mu'allam jawarih sing mu'allam jarihah sing mu'allamah iku tunduk karo sa'idi karo darane husulul ingkiyadiku hasile tunduk li sa'idi maring wong kang buru bisalah sati surutin kelawan telu berapa syarat al uwali kang awal-awal kono apa surut fakana mengko ana apa filul jarihi penggawene hayawan kang natoni idat stamaat ing dalam nalikane kumpul asala satu apa syarat telu iku fi'las saidi iku kaya dene penggawene wong kang mburu wawajul awali te wajah kang pertama iku ana usine kelakuan iku layah seluruh hasil apa kamalul ingkiyadi sampurnane manut illa bikaunihi kejaba kelawan anane ila bikonihi kejaba kelawan anane kalbul muallam iku yumsiku ngeker kono apa kalep asyida ing beburon lis saidi krana wong kang buru wa yukhali lan nyerahaken utawa lan ngumbar wa yukhali lan ngumbar kono sop kono apa al kalbul muallam bainahu ing dalam antarane said wa bainahu lan ing dalam antarane said walayak kululan orang mangan kono apa kalbul mu'alam minhu sangking syait faroja al amru ila martabata ilmizan wa min dhalika lani kustengah sayang kau ikumah tala fufih kalau abi hanifah tau ta'id dawe imam abi hanifah wa ahmad dalan imam ahmad inna ustini kelakuan iku istarotu ten sarataken fil jarihi ing dalam hayawan kang natoni apa an tatakarro apa yang tahu lawali minhu sangking jarih asyurutu apa pira-pira syarat marrotin kelawan pirang-pirang ambalan harus dicoba-coba dulu iso tenan ora
hatta yusama ingkutin arani kono pojarih diarani mu'alaman ing hayawan kang terdidik kang den didik wa qalu dzalika lan utawi luwih sithik eko-eko takarurus surut isone tenan iku mu'alam iku paling sithik dicoba berapa kali marotaniku rong ambalan maka uli malikin sartani dawe imam malik wa syafi'i inna dhalika astuni koiko takarurus surut iku yang seluruh hasil kono dhalik bimaroten kelawan ambalan wakidatin kang siji sepisan wae cukup fal awalu mengkotek kang pertama fiin dalam takarur apa tasyiku tasdidu niku ngabotakan wasani utang kami widu kumukhafafun dendangan akan faroja al amru ila martabata ilmizan wa yasihulan sapa hamlul awalina gungakan kaul kang pertama ala hali ahli waro ingatasi tingkah ahli wirai wasani lansah penagungakan kang ngabing bidu ala gori mengatasi lani ahli waro wa min dhalika alanku sangat sayang mahtalafu fih kaulus syafi utaidaw imam syafi istihbabi tasmiyati kelawan sunai maca bismillah inda irsalil jarihati ing dalem nalikane ngecolaken hayawan kang natoni ala saidi ing atase buburan. Dadi nek umpamane wis ana weruh hayawan sing diburu umpamane kancil asune iki dicekel langsung di kon ngoyak iku umpamane dengan aba-aba tertentu karo maca bismillahirrahmanirrahim wa annahu lan satuhune wa annahu lautarokaha wa annahu lan satune sa'id lautaroka iku lamun tinggal kono sapa sa'id ha ing tasmiyah walau amidan lan sanajan niku wong kang jarak lam yahrum mengkora haram kono apa sa'id maka li Abi Hanifah tasartani dawi Imam Abi Hanifah inna satune tasmiyah sarukto niku dadi syarat fi hali kauni dalam tingkah anane sa'id iku zakira niku wong kang dzikir fa intaraka mengkalamun wong kang eling fa intaraka mengkalamun tinggal kono sapa sa'id ha ing tasmiyah nasian hale wong kang lali halam kok halal kono apa sa'id au amitan utawa hale wong kang jarak fala yahilu nak lali maca bismillah ora apa-apa nek jarak ora halal wa ma qauli malikin lan sare tane dawi Imam Malik inna usatune sa'id in ta'mate kula menjarak kono sapa sa'id tarkah ing ninggal tasmiyah lam yakhil lam ora halal kono apa sa'id wa inna sialan lamun lali kono sapa sa'id fa fi mongko iku tetep ing dalem nisyan riwayatani utai riwayat loro wa ma qali Ahmad lan sartani to Imam Ahmad fi azari riwayati dalam luwe pertelan riwayat Imam Ahmad ina ustune sa'id iku lamun intaro kalam tinggal kono sapa sa'id ing tasmiyah inda irsalil kalbi dalam nalikane ngecolak nasu awir ramyu to nalikane manah lam yakhil lam ora halal ala klu apa mangan min dalika sa'idi sayang kaya kuburan ala telake ngatasé mutlak amdan iku jarak kana ana apa atarku ninggal tasmiyah hausawan utawa kulali ngono mau nak kewane iku wis mati dadi ana ngeculke lali utawa jarak ora mau bismillah iku nak kewane wis ketemu wis mati lah nak wetane jauh urip nah ya kowe kudu nggo peso aja ngenteni wis gen sak matine ora kena ya kowe kudu nggo peso nak jauh urip ya kudu mbok sembelih maca bismillah ngono lah nak jauh urip kepengin mbok ngoni ya karepmu ora mbok sembelih ora piye-piye dadi iki mau masalah-masalah seperti ini maca bismillah jarak ora halal lali halal dan seterusnya iku nak memang hayawane iku mau ketemu karo wonge karo darane asu iku mau dalam keadaan sudah mati nak ijeh urip kok menangi disembelih kudu disembelih ngono. Dan umpamane urip wis kecet-kecet ora mungkin disembelih ya iku mau hukume melok. Melok kaya dene mati mau ketika kamu nyanderno kewan iku mau maca bismillah apa ora? Nek umpamane ora iku jarak apa? Lali. Hukume iki wis jelas. Wa ma'a qauli Dawud lan sartane pengetikan Imam Dawud wa Syi'bi lan Imam Syi'bi wa bi sauran wa bi saur
Inna tasmiyata sedunia maca bismillah iku syartun dadi syarat fil ibahati yang dalam ibahah bikuli halin kelawan caben-caben tingkah. Fa idza taraka mangkana likani tinggal kunu sawa sa'id atas miyata ing maca bismillah amidan halewong kang jarak au nasyanu tau halewong kang lali lam tu kal mangkora den pangan apa tilkad dzabihatu apa iku eko hayawan sembelian. Fal awalu mangkote kang pertama iku muhafafun dendanganaken wasani utai ka bibindu warabi lan yang keempat iku musyaddadun den abotaken wasali sulan utai yang ketiga iku mufassalun den perinci-perinci farajal amru ila martabata ilmizan wal hadis lan utai pirabro hadis ku tasyhadu naksani apa hadis li jami'il aqwali maring sakabehane pirabro kaul final amro mongko temen sene perintah bi tasmiyati kelan maca bismillah ku yasmalu mengko kono apa amar al wujub ing wajib banat balan ing sunah fahwa mongko becik paham kono sapa sira wa min dalika lan ku setengah sing kemah ta'ala fu fi qaulul aimati utai dawai pirabro imam asal setigang telu kono sapa aimah inal kalba setune asu lau aqara iku lamun natoni kono apa kalep asaida ing buburan walam yaktulan ora mateni kono apa kalebu ing soet sumadrukan uli nemu kono sapa soet hu ing soet wa filan ku tetep ing dalam soet hayatun utawi ana urip mustaqiratun kang tetep kono apa hayah famatan uli mati kono apa soet qabla ayasa ing dalam sadurung ta jembar azaman apa mangsa azakata ing nyembelih nah ngono yo halal monggo halal kono apa soet karena ora mungkin ana wektu sing kongang kanggo nyembelih maka li Abi Hanifah tasartani pengendikane mama Abi Hanifah ina ustune soet iku layah hilura halal kono apa soet fal awalu maka tekan pertama iku mukhafafun dendanganaken wasani utang kambing bindo warrobi ulan yang keempat iku musyaddadun dan abotaken walaiku lan utai wong kang patut bi ahli warai kelawan ahline wong kang ahli wirai ku asani ku kang kambing bido walaiku lan utai kang patut bi gorihim kelawan liyane ahli warai iku al awalu kang pertama halal sing pertama wiril warai halal nak sing ahli warai iku mau sing haram wa min dzalika lan ku setengah saing kaya kumah ta'ala fufi kalau Abi Hanifah tau taidah imam Abi Hanifah wa malikanan malik fi asyh hari riwayat ihima yang dalam meluih kuncara-kuncara riwayat turun Imam Malik dan Nabi Hanifah wa syafi'i lan imam syafi'i as-suhi kaulah yang dalam meluih sasai kaulurun syafi'i inal jarih hasaduni hayawan kang natoni kulau qatala lamun mateni kunapa jarih as-suhida ing buburan bisi kolhi sebab abote jarih halam ku halal kunapa syuhida jadi bagaimana ono kuen duwe asu asu mau kuwadi bagaimana kuwadi nepal lah sing dioya iku mirmut upamane utawa truwelu liar upamane diguduk terus karo kari-kari ndek ma apa iku jenenge kepepet ning wit terus kedesek karo apa iku jenenge asu sing gudi ki mau kedesek tok iku terus mati kan ora ditatoni ora dicakar ora dicokot kedesek tok kepepet terus mati mergo apa iku nahan nawae asu sing kudi iku mau. Ha iku miturut yang pertama ini halal. Maka li Ahmad sartani dawi Imam Ahmad wa Abi Yusuf wa Muhammad wa ghairim lan liyane Ahmad ila akhiri inna usatuhune sa'id la yahilu qura halal kana wa sa'id. Fal awalu maka yang pertama iku mukhafafasan iku masyaddat faraja al amru ila martabata il mizan. Wala iku lan utai kang patut bi ahlil khososati kelawan ahline kefakiran al awal yang pertama halal ahli khususah wa bi ahli rafahiyatilan ahline urip enak enak-enakan iku asani kang kambing bindu ora halal wa min dalika lan kusangga saing ka kumah talafu fi qaul Abi Hanifah ta utaido Imam Abi Hanifah Syafi'i fi arjahi qaulaihi dalam loyo jonjone kalurune Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad inal kalba setune asu al mu'allama kang ten wuru iku napa kalb law akan lagi lamun mangan kono apa kalbul mu'allam minas syaidi sangi beburon haruma moko haram kono apa syaid jadi na asune mu'allam mau kok malah mangan mangan tak separuh apa mana ha iku malah ora halal iku iku jengene ora mu'allam iku ya gue rumu adab iku ora ditoto kromo wis diulang barang kaya ora malah dipangan ditekke ora eling darane jadi haram iku wa kadzalan iku kaidine mengkono-mengkono haruma mau tawi hayawan soda kang buru kono apa kalebu ing mah qabla zalika ing dalem sadurunge kaya taklim sadurunge hukume padha karo sadurunge diulang dhek iki mimah
sanging hayawan lam yakul kang ora mangan kono po kalep gue rumu alam minhu sanging ma jadi hukume kaya gue rumu alam senajan wis mu alam tapi adabe kaya gue rumu alam ya dihasile hasil soite ya kaya gue ru mu alam pada karo al alim lam yakmal bi ilmihi huwa wal jahilu sawaun. Nah, ana wong ngerti ora gelem ngamalke ilmune iku pangkate padha karo wong bodho. Nah, iki padha iki berarti. Dadi kalbul mu'allam tapi mangan soet iku hukume padha karo kalbu sing goero mu'allam. Artine soite ora dadi halal. Isane halal iku kudu saka talime iku kok ngono lho. Maka limalikin sartane pengetikane Imam Malik wa Syafi'i fil qauli dalam pengetikan al-Khari kang meneh kono apa kaul inau setune maiku inau setune soet iku ya halal kono apa soet ana kaul sing arani halal. Ya uman separo tok ya ora apa-apa halal iku. Separo wae nek ape dipangan wae kudu di potong diwehno karo asinin fal awalu mengkotai kang pertama iku musyaddad khasun turiku tertentu bi ahli warai kelawan ahli wirai wasani utangka bimbini iku muhafafun dendanganakan khasun turiku tertentu bi ahadi nasi kelawan ijen jari menungso faroja alam burila martabata ilmizan wa min dhalika alanu kusang sayang kemah ta'ala fufi kaulul a'imati ta'idai bura-bura imam asalah sedekang telu inna jari hatat toiri setuhune hayawan kang natoni songko manuk jadi apa iku jengene mburu beburan iku ana sing alate nganggo manuk sing gedhe-gedhe kae kanggo ngoyak manuk cilik-cilik iku fil akling dalam mangan iku kal kalbi koyo itine asu jadi nak manuk iku manuk sing taat karo ndarane ya mung dicengkerem tok digombali diaturke ndarane nak ijo urip ya ana kesempatan nyembelih ya wajib disembelih nak ora ana keadaan mati ora dipangan berarti halal tapi nak bareng wis sentuk terus mampir sik ning wit sing gedhe terus dipangan kempol-kempole dipangan kali kerongkongane diwehke karo ndarane upamane dikomole ha iku padha karo mawa iku wis ora tata nah iku jeng ngene. Wes. Iku hukume padha karo gueru mu'allam. Bismillahirrahmanirrahim. Qauli Abi Hanifah tasartani pangendikane Abi Hanifah, inna ustine kelakuan kula yahrum wa haram. Apa ma hayawan akalat kang mangan minusange ma apa jari khatut tairi apa hayawan kang natoni sangka manuk. Fal awalu maqata kang pertama iku musyaddad wasani iku mukhaffaf. Faraja al amru ila martabata il mizan. Wa min dzalika lan kusanga saing kae ka mahtala fufi qaulul Syafi'i utai da Imam Syafi'i fi asahi qaula in dalam li sasai qaulun Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad innahu law roma saidan inna ustani man iku law roma iku lamun balang kono sapa man saidan ing buburon aw arsala utawa ngecolaken kono sapa man ali ing atase said kalbane ing asu fa aqron ulinatoni kono apa kalep hu ing said wa gobalan lunga wagobalan lunga konopo suet anhu sangking man jadi terus ilang terusannya sumawa jadian uli nemu kono sopo man maitan sumawa jadian uli metu kono sopo man nemu eng suet maitan hale mati wis mati lah kira mau sing diburu mau kiraan pamane. Wal akrulan hale utawi natonine iku mimasange perkara ya juju kang wenang apa ayam mutayen toh mati kono apa soet bi kelawan ma tapi bareng didelok matine iku memang sangka cokotane asune mau mempere ngono cuman bareng dicokot asu jeh iso mlayu tengah dalan wis mati pamane lah itu konangan nah konangane wis mati tapi memper cokotane asune iku mau nah. Waya juzulan wenang apa alaya mutayin toh ramati kono sop kono pas soed. Waya juzulan wenang apa alaya mutayin toh ramati kono pas soed. Jadi dicokot iku memper mati memper ora lam yahil lah nak ngono mengkora halal kono pas soed.
maqali Abi Hanifah tasartane dawuh Imam Abi Hanifah inna usatuhune man iku in wajah dalam menemukan sapa man ku ing syait fi yaumi dalam dinane iku dinane dinane man halal mengko halal kono apa syait aubata yaumi uta ing dalam badane dinane man lam yahil mengko halal kono apa syait niku cara Abu Hanifah. Jadi di santer ke umpamanya masu kono ono kancil bareng dicokot ditatoni brusut melayu jan. Terus pada hari itu juga dia mau pulang tidak ketemu lo, iki rak mau, wis dalam keadaan mati. Tapi ku memper mati krono cokotane apa iku asune lan memper mati ini songkoliane memper iku, nah, iku cara kalau pertama ora halal. Ning nak cara Abu Hanifah kalau memang iku mau ditemu pada hari itu juga, pada hari itu juga halal. Ning nak nemune sesuk iku ora halal. Waqtaro lan milih kuno sapa jamaatun golongan akeh min ashabi Syafi'i kang saking pira-pira santri Imam Syafi'i milih al halal ing halal li sihhatil hadis karena sahih hadis fihi ing dalam fi dalam al hil ing dalam halal. Fal awal lumah kota yang pertama iku masyadatun wassanikum fassol faraja al amru ila martabata il mizan wa minta likalan iku sengah saya ngomah tala fufih kaulul a'imati utai dewi bro-bro imam assalah satikang telukono pak imah inna usatuhune so'id wong sing buru launa soba iku lamun masang kono sopo so'id uh bulatan ing jaring masang jaring iki umpamane. Fawaqa'ah nuliti bofiha ing dalem uhbulah saidun apa beburon ana manuk umpamane dipuasang malang terus manuk digusah muabur ngantem jaring ngene. Wa mata lan mati kono apa soet lam yahila mengkora halal kono apa soet lam yahila mengkora halal kono apa soet mati ini terjerat iku ora halal. Rahalal maqali Abi Hanifah tasartani dawi Imam Abi Hanifah inna ustune kelakuan ing kana iku lamun ana fi iku tetep ing dalem uhbulah silahu napa pedang faqatala nuli mateni kono pesilahu ing soet bihid di bihadhi kelawan landepe silah nang ngono ya halal mengko halal kono apa soet dadi nek ning kono dipasang peso-peso ngono nabrak tatu ning gone jaringe iku tatu. Nah, iku halal. Nak terima terjerat gulune terus sek mati iku ora halal. Fal awalu mangko tekan pertama biasane wong masang jaring iku ya ditunggoni ngono ana wes ono terus pelayone. Nak kita kira kok selametke gak iso ya disembelih. Fal awalu musyaddad wasani utai kang ping pindho fihi eng dalem ing kana fi silahun tahfifun iku ndanganaken faraja al-amru ila martabatil mizan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min dzalika lan kusengah saing kae komah talafufi. Qaulul a'imati ta'i dawai pira-pira imam asalah sate kang telu kono pak imah. Innahu setuhune kelakuan. Lau tawahasa lamun dadi kesit dadi liar insiun apa hayawan kang hayawan kang lulut hayawan pomahan falam yakdir nuli ora kuwasa kono sapa man alihi ngatese insi fadzakatuhu mangka utawi sembelihane sembelihane fadzakatuhu mangka utawi sembelihane insi ku haisu qadara ing dalem dinggon kuwasa kono sapa kono sapa man ali ngatasé insi kadzakatil wahsi koyo dene nyembelih hayawan kang liar. Dadi umpamane kowe kuwi duwe wedhus, wedhus asale lulut. Terus dadi wedhus liar. Wah, ketemu wong perlu ayu, poalani wangel, cekel yo wangel. Ha wis goleke bedil wae ditoembak ngono. Ketondhe ase yo halal engko. Rondasi dadi kok cepet mati. Karena kan biasa lah kelepek-kelepek parane sembelih. Upamane sore iso ora menangi halal wesan. Tapi kudu tatu lho ya. Dimanapun pokoknya tatu ditombak kena wetenge ya kena kaya hayawan liar. Hayawan liar kan ya ngene iku mbok tombak, mbok panah, mbok bedil, pokoknya asal tatu. Asal tatu.
Ora kok terus sawat nganggo watu terus kena ndase, ora tatu tapi mati. Ya, iku malah ra kena, ora halal. Bismillahirrahmanirrahim. Kazakatil wasi kowe intine nyembelih hayawan liar. Maka limalikin sarta dewi mamalikin zakata ustune sembelihane insi fil halqi kowe dalam Quran. Walabatilane dalam lat-late Quran. Tetap kau nyembelih biasa. Iku pengetikan Imam Malik. Falau walu mengkotekan pertama iku muhafafasani iku musyadat faroja alam ruila martabata ilmizan. Wawajul kawalain iku tewajal kawaluru iku zahirun pertelo. Termasuk juga orang mungkin disembelih ini guluyu. Kau ini umpamanya ada kebu. Kebu melaku-melaku ini gue apa iku jenis ini. Ini gue kalen sing asat. Keri-keri bareng melaku terus ada sumur. Sumur di era roh. Terus jeglok sumur, ndak sedeng ngisor. Nah, repot ngene iki jengene. Apa digeret, ta sing kuat geret sapa? Ya. Ngene kan ra iso ngene iki. Nah, dislametke kan angel ngene iki. Padahal mancal-mancal terus si urip. Piye carane? Ya ditatoni sangka kempol, sangka wetenge, sangka apane supaya ndek mati. Iku hayawane halal karena dalam posisi memang tidak mungkin disembelih. Itu. Tapi ditatoni lho, aja disawati watu sak matine. Atau dicepit sama tine ora iso ditatoni itu. Wa min zalika lan iku sing saka makhtalafu fi qaulus Syafi'i utai dawu Imam Syafi'i. Bismillahirrahmanirrahim. Awalu muhaffaf wasani kum syadad faraja al amri la martabil mizan. Wa wajhul qaulain itu wajhul qaulur ku zahirun ku pertelo. Wa min zalika lan iku sing saka makhtalafu fi qaulus Syafi'i utai dawu Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Fi dari riwayatain dalam salah sini riwayat lorone Imam Ahmad. Inna ustune man iku la roma lamun balang kono soman syaitan ing buburon. Faqad danuli nugel. Nugel kono sapa man hu ing syait niswaini hale dadi loro. Halam ko halal apa kul wahida kul wahidin saben-saben siji minal kit atau ini saking potongan loro bikuli halen kelawan saben-saben tingkah. Jadi umpamane kowe nggo pedang, pedangmu dawa, terus ana hayawan liar, mbok oya, terus mbok wantem karo pedang, wantem wetenge potol langsung dadi loro. Gitu. Halal kabeh halal. Utang wantem gulune langsung pisah ndase halal. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'a qauli Abi Hanifah tasartani pengedikan Imam Abi Hanifah innahuma situne kit'atain la yahillani gora halal kono apa kalone kit'atain ila ing kana ta kejaba lamun ana kono apa kit'atain iku sawaan iku padha. Lah isane padha piye? Nek ngukur piye? Angel to nek padha. Kok wong iki wae ra jarak kok iki ngantem ra jarak kok kon kudu pisahe kudu pas tengah no. Pas tengah mungkin pas tengah itu ukure apa bobote apa akeh apa ambane apa piye ya iku kon padha ning tengah tel ngene iki rak ya kangelan to. Lah nek kewane meneng terus diukur terus dikai apa iku dene tondo spedol gedhi jret ngene ya terus digreji del ngene iso pas tengah. Wong hayawan Melayu ya pas tengah ya. Syawa iku ya stasdit tenan iki ngabutke to nek iki. Kaul kaya ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Halam kok halal pukul wahidin saben-saben suci minal kit ataini saking tugelan loro. Bismillahirrahmanirrahim. Layahilani ila ingkana tak kejoba lamun ono pokit atai niku sawaan niku podo. Wa ma'akau lima ligelan sartani dawe Imam Malik ingkana lamun ono alkit atu opo potongan mau. Alatiyo kit ahma rosikar sekang sartani sirah iku akol lah iku luwi kidik lam tahila mengkora halal kono opo kit ah. Jadi cari Imam Malik tafsili orang uno. Nak potongan niku sing ono ndase iku luwi sidik iku ora halal. Nek sing ana ndase kok luwih sithik berarti ora halal. Berarti gulu tok karo ndas kuwi ora halal. Ha kudu luwih akeh sing ana ndase kudu luwih akeh. Lah nek cara Abu Hanifah kudu padha. Ngono iku jake. Wa ingkana. Nangune nek cara Imam Syafi'i, Imam Ahmad wis pokoke anggar potong dadi loro wawane wis sah, wis pokoke halal, halal. Wa ingkanat aksaroh, wa ingkanat
lanamun ono pokitah alati ma'ar rosi iku aksara lebih banyak halat mengko halal kono pokitah walam tahilalan ora halal al khurobo kang weneh ngene iki jae dadi mamal iki ono sing terpotong ono dasi iku kudu luwih akeh mayoritas ana wis mayoritas sing halal sing ono dasi sing kempol mburi ora halal waduh maigo daging malah ora halal sing kempol mburi ora halal iku iya iku jan aneh iki. Fal awalu mangkote kang pertama iku muhafafun dengan wasani utai ngabi bindo fihi iku tetep ing dalam asani tasdidu utai ngabutaken wasali sutai kami tuliku mufassalun din perinci-perinci faraja al amru ila martabatal mizan wa waju hadhil aqwali lan te wajah ikhlas pira-pira kali kuraji un go bali kono apa wajah lijtiyatil mujtahidin maring istiyate mujtahidin wa min dalika lan kusengga sing kowe kok mahtala fufi qalu syafi utai te imam syafi wa malik lan imam malik fi riwayat ing dalam salah sini riwayat rune malik innahu satuhne man lau arsala iku lamun ngecolaken utawa nyanderaken kono sapa man alkalba ing asu ala saidi ngatasé buburan fazajaran oleh nyegah kono sapa man hu ing kalep falamyan jajir mengko ora kacegah kono apa kalep falamyan jajir mengko ora kacegah kono apa kon menengi malah terus melayu terus karepe dhewe ngono wazadalan nambahi kono apa kalep fi'addu wihi dalam ngoyae dalam melayune kalep dikon mandek malah tambah ngoyak lam yahil menggora halal opo akluhu mangan soet iki suladab iki karo karundarane suladab mongkon menengak malah ngluyur terus piye karepe iku karepe piye kontong-kontong ora iso ya malah melayu ae maqal ya bi hanifata syaratane pengedikane abi hanifah wa ahmad dalan imam ahmad bihilihi kelawan halal soet fala walu mangkote kang pertama iku musyaddadun wasani iku mukhaffafun faraja al amru ila martabata il mizan wa wajhul qawlaini lan utai wajhul qawlu iku zahirun pertelah wajah wa min dzalika lan kusan sae mahtalafu fi qaulul aimati taidawi biro-biro imam asalah satikang telu apa aimah innahu setuhune kelakuan lau aflata iku lamun ucul lau aflata lafale aflata lho aja diwaca aflat aja ngono lho yo lau aflata lamun ucul asaidu apa buburan miyadi saking tangane man lam yazal mengkora ilang apa milkuhu milike man anhu saking soet dadi buburan dijeh urip cekel jeh urip digawa mulih urip ndak tak ucul ngono iki ucul iku terus dadi liar meneh dadi hak milik siapapun yang bisa nyekel iku milike apa ngono apa piye ora iso nek cara imam telu iki selain imam Ahmad ora ilang milike berarti liar iku termasuk ijih milikmu ngono lho mamene kecekel wong ya oh iki nggonku iki ngono lho maksude paham ngono maqali Ahmad sartani dawuh imam Ahmad inna usatuhune syait sing ucul mau iku ida ba udan alikane adoh kono apa syait fil bariyati ing dalam daratan zala mengko ilang apa milku apa milike man anu sange soet nak cari Imam Ahmad ditafsil delok-delok ucule kang nak ucule ku sampai liar tekan daratan adoh ya berarti ilang milikmu nak ucul timone sekitar rumah ngono we ya jeh milikmu fal awalu mangko teng pertama iku muhafafun dendanganaken wasanikum fasal faraja al amru ila martabata il mizan ngene iki lah hukum sampai kaya ngono kuwi jeline gitu ya kan ora terpikir to nah ono apa iku jenenge kewan buruan kok terus ucul kan ora terpikir to ngono kuwi ya ngono kuwi piye ngono sampai ono hukum kaya ngene iki kadang-kadang wis tekan ngomah dikurungi upamane ya kancile utawa ngene terus dikurungi ngene dadi kurungane iku mau bedah terus ucul kecekel tanggane ngono kuwi upamane ngono kuwi terus milih sapa ayo ngono kuwi lak ya lah nek ngono iki kan oh jelas iki milih mau ngono lho aja kok tangane nemu nemu ngono ya nemu wong ana ceret ana jengene lho ya ana ceret ora jengene ngono dokone pinggir dalan nemu ngono iki jae Allahu akbar bahasa nemu kok iso ahal haroman lho ya ora iso to nemu kok ahal haroman ya walikulli wahidin
lan iku kadhe saben-saben wakil wali kuli wahid lan iku kadhe saben-saben wong suci wali kuli wahid lan iku kadhe saben-saben suci wajunu ta wajah rajiun kang bali kono apa wajah ilama arung kalau zuhara kang pertela apa ma lil mujtahidina kadhe wong mujtahid kabeh wa midzalika lan kusanga sing koma talafu fi qaulul aimati ta dawuh pira-pira imam asalah sate kang telu kono apa imah innahu satune man lausoda iku lamun buru kono sapa man to iron ing manuk barian kang bangsa daratan maksude toir sing liar sing daratan wa jalalan dadi akan kono sapa man ing toir ditokok fi burjihi ing dalem kurungane pagupane fi burjihi ing dalem pagupane toir fataron uli mabur kono apa toir ila burji warihi maring pagupane maring apa iku jenenge sangkare liyane man ngono piye lam yazal mengkora ilang apa milku apa milike man anhu sangking toir laiki dadi umpamane ana wong apa iku golek merpati ning alas umpamane untuk merpati untuk doro iku digo muleh kok kene nggone kandange dadak moh manggon ning kandange mergo ning kono dakno wedokane terus dhek golek wedokan ning kandange wong sekerasan ning kono ha ngono kuwi ilang apa ora iso ilang ya tetep milike wong sing pertama maka limaliken sartane dhewe mamalik iki sing duwe pertama kurang cerdas ora digolek judu aku lagi judu ya tilek deh. Innahu satuhune ta'ir iku lam yakun lamun ora napa ta'ir iku anisa iku cumbu anisa iku cumbu iku apa iku jenenge dadi meneng terus lho apa jenenge aring manone sing manuk asline aring mosok manuk aring cumbu ya bahasa manuk lho sing dilek-dilek ra lunga-lunga iki manuk apa cumbu ya biburji ing dalem kurungane fiburji ing dalam kurungane man pitule muksihi kelawan suwene menenge ta'ir sora mung dadi apa ta'ir dadi kumilkan kumilik liman kadhe wong intakola kang pindah kono apa ta'ir ila burjihi maring pagupane maring kurungane man fain adama kelamun bali kono apa ta'ir ila burjihi maring wah iki man-manan kabeh supaya beda diganti wae. Ma'aka limalikin sartane dawuh Imam Malik, inna usdune ta'ir, ilam yakun iku lamun ora ana kono apa ta'ir iku anisa iku cumbu, kono apa ta'ir. Kerasan ning gone kurungan sing pertama iki lho, biburji ing dalem kurungane sa'id. Ya, sa'id karo man iki biar ndak sama. Sa'id iku berarti ndek sing golek pertama kali songko alas go muleh. Bituli muksihi kelawan suwene menenge ta'ir pitulung mugi sebab suwene menenge ta'ir soro iku dadi kono apa ta'ir dadi kumilkan iku dadi milik liman kadhe wong intakola kang pindah kono apa ta'ir laburjihi maring sangkareman fain ada mengkolamun bali kono apa ta'ir laburjihi maring sangkare sa'id ada mengko bali kono apa ta'ir ila milkihi maling milike sa'id iki nak cara Imam Malik didelok-delok iki kerasan dinek iki bareng kerasan sing digoni iku mau ya milike iku nak iku terus balik meneh ning kono ya milike kono ngono ya ha iki dadi manuk iku ngono kudu digawe kerasan nanti kerasan milike fal awalu makota yang pertama iku mukhafafun didanganan wasani iku mufassalun faraja al-amru ila martabata ilmizan wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawab wal nasyru lan bece tumandang kono sapa ingsun fi rubu'il buyu ing dalam seprapate piro-piro dodol tinuku seprapate kitab sing terangaken buah buyu iki wa malan perkara badhe kang tetep ing dalam badane rubil buyut min rubu nikahi sang seprapate nikah wal jirahilan atoni ila akhiri abwabil fikih temu kemaring akhire pira-pira bab fikih ala wajil itisori ngatasé wajah ngringkes fi dzikri masailil khilaf ing dalam nutur pira-pira masalah khilaf
wa taujihalan majai masail had jidan apa haddan ini jidan kelawan banget li alayatula supaya entora dawa alkitab apa kitab wa tak suralan angel apa kitab atau apa nulis kitab fi golibinasi dalam kapre menungso fa aku lunuling ngendika kono sapa ingsun wabillahi taufik wal hidayah wabila niku kelawan Allah taufik utai pitulung wal hidayah tunan hidayah bahwa ta'ala Allah ku hasbi ku zat kang nyukup ingsun wa nimala niku sabagus-bagus eh alwakilu sapa zat kang den pasrahi utawi Allah kitabul buyu utawi kibab mertelaken buyu pira-pira dodol dinuku ajma'a ijma' sapa ulama-ulama kuluh mias kabene ulama ala khilil bayi ngatasi halalai jual beli wa tahrimi riba lan ngarapakan riba wa tafakulan itifakun sapa aimah ala anal bae ngatas estune total teniku kuyasi usah kono bae mingkuli baligen sange saben-saben wong kang balek akilen kang duweni akal muhtarin kang duweni pemilih mutlakit tasarufi kang den mutlakaken tasarufe wa ala annahu lan ngatas estune kelakuan kula ya sigurasa apa bae ul majnuni apa dodole dodol tinukune wong kang edan ana wong edan tuku ya rasah wong edan beli ya ndak sah hadza utawi iki ijma'ul ulama iku ma perkara wajah tukang nemu kono sawang suning ma mimah sa'ilil ijma'i kang sange pira-pira masalah ijma' wal ittifaq lan ittifaq fil babi dalam bab amal masailu anapun utawi pira-pira masalah alati ya masail ikhtalafu kang padha sulaya kono sapa a'ima fi dalam alati famin dalika mongko iku setengah sange kono masail qaulul imami ahmad utawi dawe qaulul imami syafi'i utawi dawe imam syafi'i wa malik lan imam malik inna ustine kelakuan layak sekurasah apa bae usobi apa dodol tinukune lare dadi cah cilik kon dodol ora iso hitung-hitungan iku gak sah maka qali abi hanifah sartane dawe imam abi hanifah wa ahmad inna ustune bae usobi ku ya sekusah kon apa bae usobi tapi idza kana ing dalem nalikane ana sapa sobi ku maizan iku wong kang pinter fi babil bain dalam babe lakin Abu Hanifah tetapi neutawi Abu Hanifah iku yastari itu nyaratakan kuno sapa Abu Hanifah fin ikadil bayin dalam dadi nebe iznan nyaratakan yang izin sabi kon kang dingin kono apa izin menal wali saing wali dadi entuk idine wali wa ahmadu lan uta Imam Ahmad iku yastari itu nyaratakan nopo sapa Imam Ahmad fil ini kodin dalam dadi nebe nyaratakan idinal wali ing idine wali cah cilik sing wis tamyes kena nak oleh idine wali kadang-kadang cah cilik dicoba diajari tuku karo wong tuwa niku ya faedahe ben iso ngono dikae dhuwit 10.000 iki nyonang tukake bumbu iki ya bumbu ana lombok terasi ngono-ngono iki ngono ku jaman biyen niku ya cah cilik ngapalke lombok terasi apa mau ono nek dikongkon ning gone bakul ngono. Dadi nek bakul ambien kan ora iso tuku langsung tuku bumbu ngono terus komplit kabeh ndak. Ya kuwi ditong. Dadi kadang mlakune mek ngapalke. Dadi cah mbiyen niku aran bumbu-bumbu apal mergo apa? Mergo dilatih karo ibuke ngono. Iya, seperti itu memang. Bismillahirrahmanirrahim. Lah saiki wong saiki cah-cah saiki ora paham antara sembedakake endi mrica endi tumbar. Ta iso. Ora iso. Endi jahe, endi kunir ngono kuwi ora iso. Dadi nek bumbon-bumbon iki wis wangger ngono. Ngono kumbiyen aku ya kena apa iku jenenge pengalamane bocah sing guru ngerti bumbu. Dadi biyen ning pondok iki ana cah anyar bagian masak ngono. Dadi masake iku ora ngerti bumbu. Nek bumbu wis ana tapi njipuke ngerti nek. Nek iku njipuke iku mricane iku luwih akeh. Lomboke akeh mricane akeh. Buar pedese sambo. Pedese lombok iku ya pedes tapi kan luweh apa ya menyengat pedese mrica. Ya dadi ngilangkene pedes luweh angel. Iku mergo ora ngerti, ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim.
Kena cah cilik di coba diuji kontok bumbon-bumbon dikai duit nggak terus susu barang itu di apa itu ditakokno dan seterusnya. Lakin Abu Hanifah tetapi neutai Abu Hanifah iku yastar itu nyaratakan kono sapa Abu Hanifah fini kodil bayin dalam dadine pek idnan ing idin sabikon kang dingini kono apa idin menal wali saing wali wal au Ahmad utai Imam Ahmad iku yastar itu nyaratakan sapa Ahmad fil ini kodin dalam dadine pek idnal wali ing dine wali fal awal mengkotai kong pertama iku musyadat wasani utai kang bimbinu fi ing dalam sihatil bek iku tahfifun iku ndanganaken bisyartil idni lawan nganggo syarat idin almatkuri kang ten tutur kono apa idin faroja al amru nuli bali apa perkara fi dalika ing dalam mengkono-mengkono fi dalika ing dalam mengkono-mengkono pe isobi ila martabatil mizan wa wajhul awali ta jangan pajangan pertama iku alamalu iku ngamalaken bidhohiri qaulihi kelawan dhohire pangendikane Allah taala wala tu'tus sufaha amwalakum allati ja'alallahu lakum qiyama wala tutulan raja padha aweh kono sapa sira kabeh asufaha ing pira-pira wong budu-budu amwalahum ing pira-pira bandane sufaha alati ya amwal ja'ala kang dadekaken sapa Allah Gusti Allah lakum katwi sira kabeh kiaman ing nguasani al ayata pecik terusno sira ing ayat wa tasarufu taitasarufil bain dalam adol basyira ilan tuku iku fi mana eto isufaha iku ing dalam maknane aweh marang pira-pira wong budu al malaing bondo listil zamil bayi krono dadi tetep bebek wasiro ilan tuku libadulil mali maring nyerahaken bondo wal jami ulan utai perkara kang ngumpulaken bayna humain dalam antarane sofilan sufaha iku naksul akli podo-podo kurang akale al muqiu kang nibaaken kono pon naksul akli likulain maring saben-saben suci min huma kang sayang karune sobilan sufaha fi idu atil mali in dalam niakni akan bondo fi gari tori kihi in dalam liani dalane mal asyar ikang bosa syarat jadi ono cah cilik urung tamyiz dikon blonco ya, iku padha karo terjang ayat iki wong dia iku termasuk wong sing bodoh urung ngerti beda akan duit urung ngerti beda akan barang kok kon blonco wawa jusani lan utai wajah kapi bindi ku anal amala setunia ngamalakan fidelika yang dalam mengkono-mengkono bek lan sirok mau ala idinil wali ngatasi idine ngamal ala idinil wali iku yang ngatasi idine wali ila ala sobi orang ngatasi sobi fasokhan ulisa opal be ubek li ana sobi ya kronos dini lari hina idine dalam nalikani mengkono-mengkono idinil wali iku kadallali kaya dene maklar wal akidulan utai kang akid iku gairuhu liyane sobi wa min dalika lan iku sanga saeng kemah talafu fi qaulul aimati utai dawi pira-pira imam asal sate kang telu kono pa imah inna ustine kelakuan iku layas segurasa opo beul mukrahi dodole wong kang den paksa ayo kudu mbok dol awas nek ora kaya ancaman maka li Abi Hanifah tasartani da'i Imam Abi Hanifah bisihati kelawan sae be ilmu kroh fal awalu mengkotawi kang pertama iku musyaddadun wa dalil utai dalil awaliku al hadisu biro-biro hadis as-sahihatu kang soeh kono wa hadis fidalika yang dalam mengkono-mengkono layasihu be ilmu kroh wassani utawi kang kabing pindu iku muhafafun dendangan akan wawaju utawi wajahe sani alahdu iku ngalap bidohiril hali kelawan dohiri tingkah lianna ukurana sini kelakuan iku latuila aiku rano ningali iku mojud lana kadwi kita fi sihatil ikrohin dalam saya maksoli rujuihi krono baline ikroh ilama maring perkoro fi kolbil abdi kang tetap ing dalam atine kawulo fakot yakunu mengko terkadang ono indahu iku tetap ing dalam sandingi abad kudratun apa kuasa Allah timalid dorbi ingatase nyonggo pemukul awil hapsi utawa bui khilafah mahalin ulayani perkara azharu kang mertelakan kono sapa abad hu ingma lana kadwe kita kabeh minal ajzi nyatane saing apes wakot sorhalan teman-teman jelasakan kono somukroh lana maring kita kabeh bilbe'i kelawan be lama ro'a yang dalam semangsa ningali kono sapa mukroh linafsihi krona awad diwini mukroh fidalika yang dalam mengkono mono ikroh minal hadzi nyatane saing bagian
wal maslahatilan kemaslahatan. La siyama apa mana ingkobado lamun ingkobado samana ingkobado lamun nompo kuno sapa mukroh asamana ing rego muhtaron hale wong kang duweni pemilih. Fasa adina nuli bantu kuno sapa ing sunu ing mukroh ala dalika ing atase kaya ikroh lita khalusihi krono selamate mukroh min ukubati dzalimi sanging seksani dzalim lahu maring mukroh bi hafsin kelawan den bui agar itu liani hafsin wajah alna alan jati akan ingsun alisma ing tuso ala dzalimi ngatasi wongkang dzalim fakot khalib loko dunal mustari ora wongkang tuku waya sikulan sahabu ilhaqul ismi mada akan tuso bil mustari kelawan wongkang tuku aydun halimaleh hai soalima yang dalam sekiranya ngerti kuno sahabu mustari bil ikrohi kelawan den paksa. Wa min dzalika lan iku setengah saeng kae kumah talafu fi qaulu Syafi'i utai dawi Imam Syafi'i fi arjahi qaulihi ing dalam le junjune kalurune Imam Syafi'i wa bi Hanifah talan Abi Hanifah wa Ahmad talan Imam Ahmad fi ihtar riwayatain ing dalam salah sini riwayat loro anu saeng karone Abi Hanifah lan Ahmad ina ustine kelakuan iku layan aikitu iku radati albai opo be bil mu'atati kelawan lunglungan bil mu'atati bil mu'atati kelawan adol mu'atoh lunglungan iki tanpa nganggo ijab tanpa nganggo kabul dadi teko nyeleke duit terus njipuk barang ndak ting terus njipuk bawaan ngono kuwi pamane teko ngono tok ora ana bahasa tuku ora napa ngene iki. Ngene iki jek ana sing ngenengno nek barang iku barang remeh. Tuku bawaan jijuwite wis jelas 1000 iki. Kang, ting terus ngono iki. Siji bawaan rekane 1000. Tapi jibuke memang siji, ora kok loro dirangkep dadi siji. Nah ngono ya ora kena ora sah iku. Wis reti nek iku regane siji 1000 upamane ya. Ora ngono. Jipoe aja terus didobel. Sing siji halal, siji haram nang ngono. Ma qali malikin sarta dewe Imam Malik. Innal bai'a satuhune bai' iku yen akidu dadi kono apa bai' biya kelawan mu'athah, cara Imam Malik. Wa tarolan milihu ing yen akidu sapa Ibnu Sabbah wa Nawawi lan Imam Nawawi wa jama'atun lan golongan akeh minas Syafi'iyah sang ulama Syafi'iyah. Wahwa lan utawi yan akidu biya iku qaulus Syafi'i dawe Imam Syafi'i al-Akhri kang ngene kono apa kaul. Tapi nak barang-barang tuku emas, tuku sepeda, tuku kendaraan ngono kuwi ora kena mu'athah. Iku nganggo ana regane kok mu'athah ae kaya turah-turah duit lho ya. Nang kurang sithik wae diayal-ayal ki kok. Iku nuduhake nak butuh sewot, butuh ijab, butuh kabul. Wa qaulu Abi Hanifah talan utai dawe Imam Abi Hanifah wa Ahmad ya fi riwayatin dalam riwayat Al-Khura kang ngene kono per riwayat anu masa ing karone Abi Hanifah lan Ahmad iku ataf aja ya wa qaulu Abi Hanifah ta e wa huwa qaulu Syafi'i al-akhir wa qaulu Abi Hanifah talan dawe Imam Abi Hanifah wa Ahmad fi riwayat Al-Khura anu masa ing Abi Hanifah lan Ahmad ngarani nak kenong. Fal awalu mangkota yang pertama iku musyaddadun dan abutakan wasani iku mukhafaf faraja al-amru ila martabata ilmizan. Wa wajul awali tewaca yang pertama iku qalu pengetikan ikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupane innamal bayu antaradin innamal bayu ang bisni utai total niku iku antaradin iku sange ridho ridonan. Wa ridholan utai ridho iku khafiyun iku samar kuna parido. Fa tubira mangkotin wilang-wilang poma perkoro. Ya dulu kang nudahaken kono pemala dalika yang ngatasi mengkono mengkono ridho minal lafdi nyatane sangking lafal ucapan lasiyama pemenehin wako alamun tumibo tanazu unopo pertentangan bada dalika yang dalam badani mengkono mengkono be pertentangan bainal bayi yang dalam antara nukang adol wal mustari lan nukang tuku watarofa alan lapu-lapuran kono soba alan mustari lal hakim maring pak hakim faina mengkustinik hakim ikulayak tiru rakwasa kono soba hakim alal hukmi ngatasi ngukumi bisa jadi syuhudi sebab penyaksiane piro-piro saksi ila ing syaitu kejoba lamun naksaini kuno sapa syuhud bima klan bekara sami'u kangru kuno sapa syuhud ing mamina lafdi sangi lafal wala yakfilan ora nyukupi apa ayakula yang tong ucap kuno sapa
sapa syahidain ra'ainahu ing lafal ra'ainahu ra'ainah ningali kono sapa ingsun hu ing ahadahuma yatfa'u halin nampakaken kono sapa ahad ilahi maring akhor danani ra ing pira-pira dinar masalan kan pamane kan ora kena ngono iku kudu krungu ucapan saksi iku summa dafa'anu likari-kari nampakaken sapa akhru wong menai ilahi maring ahad himaron ing himar masalan kan pamane wawaju qalimalikin lan utai wajahe pengedikane Imam Malik waman lan wong wafaqo kang nyocok iku nusuman ing Malik iku anal qarina tasdini qarina iku takfi nyukupi kono apa qarina fi misli dalika ing dalem padane mengkono-mengkono fi misli dalika ing dalem padane mengkono-mengkono bismillahirrahmanirrahim anal qarina tasdini qarina iku takfi kunyukupi kono apa qarina fi misli dalika ing dalam sepadane mengkono-mengkono albi' bil mu'atah wa huwa lan utawi qarina almadkur minal qarina iku qabulul ba'i iku trimane ba'i asamana ing reko wa itahu lan awai wa itahu lan awai ba'i almabi'a ing barang kang ditol lil mustari mare wong kang tuku walau annahu lan lamun setuhune baik lam yardo rarido kono sopo baik bihi kelawan saman lam yumkin mengkora lam yumkin hu mengkora ngakan kono sopo baik hu ing mabek min hu marang mustari wahada lan utawi kiki wajhu koli Malik iku khasun tertentu bil akabiri kelan berobrong gede min ahli dini kang sayang ahli ni agomo alladzina ya aluddin la yad'una kang ora podo ndakwa kono sapa alladzina batilan ing perkara kang batal wayarauna lan podo ningali kono sapa alladzina alhadzal awfara ing bagian alawfara kang luwe nguntungaken kono apa alhadz li akhihim maring sedulure alladzina kama kaitine perkara kana kang kama kana alaihi kama kana kaya olai ono alihi ndadir kama kaya dini perkara kana kang ono alihi kuing ngatasi masopo as-salafus soleh ulama as-salafis soleh wa alus sodakoti lan ahli sodakoh fikuli zamanin in dalam saben-saben mongso wa amal awalulan apun taikang pertama fawa mongko iku tai awal iku khosun ku tertubi abna idunya kelawan piro-piro anak dunyo yo al al-muksirina kang podo dinginakan kabeh kono sopo abna idunya anfusahum ing awak diwini abna idunya ala ikhwanihim ngalahkan ing atase sedulure abna idunya ndak iseng penting dunya bal rubama roda balik terkadang balik akan sopo ahaduhum bal rubama roda balik terkadang nolak atau balik akan sopo ahaduhum salah si jine salah sijine abna idunya syahadat aman eng penyeksiane wong syahidah kang nesani kuno soboman ala yang atasi ahad bihakin kelawan hak wato analan nacat kuno sobo ahad fi syuhudi khosmi dalam biro-biro saksine musuhi ahad wa min dalika wallahu alam bisawab wa ilahil marji wal ma'ab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.